Hai. Mbak Hona bawa apa Mbak Hona? Mbak Hona. Hai. Iya. Apa itu? The Astauronus. Oh. Hai, kuwi bocah endi ya? Hai, kuwi bocah endi ya? Ngono ya. Gelo. Mbak Alma, galuh. Bocah kepanasan, bocah abang ambek ireng. Ini putuku sing ganteng. Hai. Loh? Apa jatuh? Tolong disambil. Oke. Mendunge petenge kaya ngene. Iya. Karena yo udan apa iso dinyang aja udan sik. Alhamdulillah. Ora kudanan berarti. Enggak, tapi udah kegerimisan sedikit sih di Temanggung. Tapi rene kan urung. Wis mudah-mudahan aja. Nah yo. Panas banget. Alhamdulillah ora kudanan. Heeh.